Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para sederek sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, kakung putri, khususipun para pejabat pemerintah baik sipil maupun abri, para kiai-kiai lan para ulama-ulama, sederengipun kawula badhe nglahiraken gumun kula prabu, nglahirake gawok kula mengeng ingkang kula gawoki menika wong pengajian wonge kok semenaki. Ingkang kula mengengi, ingkang kula gawoki menika semene akeh iki apa menusa kabeh apa campuran liyane menusa. Lah nek menusa kabeh mosok kok semene akeh. Lajeng liyane menusa ki sapa? Biasane sing diarani sirolah porsis. Kula niki yakin nek kecampuran sirolah niki. Ora mungkin nek ora kecampuran sirolah. Sirolah men sinten? Sirolah niku malaikat. Malaikat sing mendo menusa. Mergo sing pun-pun ngaten nika. Bayu wong semen akeh iki pi. Nganti deg-deg aku. Lah kono mana depan karo malaikat ayo medeni wong ta. Keliru sithik dijewer jerene. Mbon bola bali para aku. Angger umat Islam niku arep oleh nikmat sing gedhe. Biasane tok ana tanggane nggih menika sirolah melok medu. Wiwita zaman Kanjeng Nabi perang Badar. Panjenengan mboten menangi to? Balane Kanjeng Nabi namung 313. Lho kok iso ngalahno wong 1000? Lho, ora ora cocok tenan pikiran nika. Wong siji rebut telu jerene. Sawu menika. Lho kok iso menang Kanjeng Nabi? Mergo ditambahi bola sirolah. Mila lajeng dipun ngendikaken kamim fiatin kolilatin gholabat fiatan kasirotan biiznillah. Ora pisan ora pindho golongan sithik iso ngalahno golongan akeh biiznillah sarana izine Gusti Allah. Miturut setengah tafsir biiznillah niku sarana malaikate Gusti Allah. Ngaten para. Kulo dadi ora wani sembrono ngomong menika. Ene ngomong karo wong ngono, diapus-apus sisi teh ra apa-apa. Lah ngomong malaikat, mati aku. Mboten wani nek ora dasare ra wani. Poro sisi. Lah bos sing ndi sing sirwah iki? Bos sing serbanan, bos sing kopiah. Bos sing gundul, bosing muda waran, bosin ngerti. Lo mau aja kakak wedo, lo mau mendo kok. Mendo lah oleh mawon. Wong ke
kali Madura mawon gelem medho wedok. Mungkin Kiai Khalil Madura kenawi Banten damle medho wedok ajeng salaman ora sedo. Lho kok wedok? Bener to. Kula piyambak niku terose nggih, terose. Terose lah kula dhewe ora ngalami. Terose tok medho wedok kula niki terose kok ya ora. Niki gawok kula. Lajeng gawoke wong. Gawoke wong sak iki nggih. Kula njaluk ngomongi sing ngomong bangsane Wildan napa menika anak kula. Ngomong ngeten. Wah, tibane Kiai Anas kula karo Kiai Mahzum kok keramat. Keramat. Wong ditinggal mati bapake kok santri ini kok semono aki nganan rapat bae kok semono aki sing teko gawa aku ngomong kali kula kula mendel mawon ning sak benere kula piyambak boten gawa sing bab menika larane nek Kiai Anas keramat nek ngarane Kiai Mahzum keramat kula mboten ngandel omong kosong lah ya wong anak saya kok keramat wong santriku kok keramat orang aku lah gitu pak sampun pantes keramat nih kula apa ora keramat sih Kulo piyambak samangke rumangsa
aku saiki ne mulya alhamdulillah. Kono kene nek ngundang aku al mukarrom. Salaman oyo-oyoan. Ono apa nih tanganku? Kula rumangsa iki amale wong tuwa. Barokai wong tuwa oleh tirakat. Barokai wong tuwa oleh donga perkita. Dadi ampun dadi kiai ten rumangsa waktu aku saiki ni keramat kan jenama Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakit dati wong mulya kajir keringan pendungane Nabi Ibrahim orang Nabi Ibrahim orang Nabi Muhammad tanggung ini gede Nabi Ibrahim yang dungak nanti ku mulai zaman Nasura enak mundung Nabi Ibrahim das undi. Karena kajian Nabi Ibrahim dulu orang Nabi Muhammad. Kajian Nabi Ibrahim nikah perahu. Mulai damel Ka'bah niku pun dungo biasa. Rabbana waj'alna muslimaini lak. Kulo kali Ismail Gusti. Sampeyan dadosaken tiyang Islam. Dadi wong Islam. Orang tadi itu ketua NU boten kecung Islam. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Zurriyae gitu gak no. Lemetu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tegas Nabi Ibrahim matur Rabbana wab'ats fihim rasula. Putra dengan Nabi Ibrahim Nabi Muhammad yang tak berdengdomo kawit timur angon medus ini angon medus kundang kelantung angon medus jadi jinting jintingnya aku tolip sedih terus kawin tuh rondo terus suget tak kolok terus jadi Nabi. Kenapa Nabi Muhammad jalur jadi Nabi? Bahkan Nabi Ibrahim saya nyebut Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum. Turuti mekaten iki Kiai Nur ndonga ya Allah paringi anak sing soleh Gusti metu tenan ngeten nggih metu tenan. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibah wa arinal batila batila warzuqna tidabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin.